atus merubah kas tipis nek resepsimu nyekseni ijab kabul gue robot jemu statusku pian pacar saiki tamu undangan kelangan gue aku oleh ijol prasmanan. Production. Rasanya bingung, isra percaya tolong sasi wingi aku isi pacarmu jebol saiki ana wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok waktu awalnya indah ini berantakan kabeh cinta mbok rampungi nganggo undangan aku gagah tekoning peresmian kowe kesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Aku ngerti yen atimu nganggo rekreasi aku sadar kerelakan walaupun sedikit ambiar minggu esok atas berubah kabul gue robot jamu yen pacar saiki tamu undangan aku oleh ijol prasmanan guru mangsa nang iso nyenengke nuntut uripe nak ora kuat sanggane mlaku ku tau ku tadi ora lo sayang tadi rapena atine ngerti-ngerti aku nampani undangan ana jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki dadi mantan dadi saksi